menika nembe bobot Mbak Tatin. Oh lah, nggih pinten wulan? 3 Mbak Oh Tati. alah ya aku njaluk tak ben aku ya ketularan ya. Lah Mbak Tatin. Kowe pengen meteng neh. Iya ora apa-apa to yo. Wo, lah ya ya. Jenengan we papat lho, aku lagi siji. Oh ngono. Kene karo Mbak Indri ngene. Mbak Indri ayo berdiri. Sesideman Dri. Aduh. Iki tak bawane ae ngono. Oh, iki Sugeng Rawuh. Oh. Jeng Tatin Lestari. Nggo Mbak Tatin. Injih Sugeng Rawuh. Bersih desa prastawane. Oh, apa iki? Wonten tlatah ing ujung negara. Oh iya. Bersih desa prastawane. Piye Mbak Laras bersih desa prastawane piye? Bersih desa prastawane. Oh, ngono lah ya. Bersih desa prastawane. Kok ana Bagong kembar iki. Menika ajeng Pak Suroso nika. Oh, ngoten to. Nggih, turene ajeng Oh, lah oke lah yang. Oh, duduran. masa aku kuwi barang. Wis enggaan. Nedya paring panglipur. Lah oke lah yang. Yen pangapunten Mas Sigit. Nggih, monggo menika perwakilan Namung kadang-kadang kunjuk Pepadi. kagem kadang-kadang pepadi wonten ing Kabupaten Kabupaten Batang. Oh, Mugi sedaya dinten menika sami mirengaken. Oh nggih. Monggo. Namung nggih sak gatuk-gatuk kula. Oh nggih, siap. Ngompun yasa. Tintinganipun Sedadak kula niki mau. Nggih, Nano-nanung semonten, Pak. Ya. Sugeng Rawuh Jeng Tatin Lestari. Apik iki. Marani aku. Wonten tlatah ing ujung negara. Bersih desa prastawane. Sing bener ngono. Oh ya. Aja ngisruh to. Nedya paring panglipur kunjuk para kadang sami sareng kalih Mas Dalang saking Rembang tuhu Mas Solikin dudu. Paut sanggit lan wicara sabet lawahan dagel uga mumpuni nganti tanceping kahayon. Oke, sembah nuwun Bapak Surata Dwija Dipura. Menika ugi dipun persani Mas Wisbeng Antara saking Ngayogyakarta. Oh nggih, Mbak nuwun. Lajeng dalu Mas Wisbeng nggih. Nika Mbak Tatin biasanipun sarengan kalian Mas Wisbeng. Nggih. Wonten angkringan. Nggih. Nggih. Sugeng dalu Mas Wisbeng. Sembah nuwun nyuwun pangapunten mbok bilih wonten kalepatan. Kalawa wonten pamundutan Gubuk Asmara menika ugi sampun kula aturaken bawanipun mangke saged dipun aturaken Mbak Tatin napa sinten. Oh nggih, niki mengke sesideman bablase Gubuk Asmara. Ah nggih, monggo. Matur nuwun ngene. Ora ngono nek bojong matur nuwun. Nah, Oh iya. nggih. Tak kira pocong iki lagune yo nano jebule. Pangapunten. Nggih. Nggih, monggo dipun lajengaken kersanipun gayeng. Kula tak saking ngandhep mawon kersanipun tambah gayeng. Oh nggih, siap. Kang Mbak Tatin bawa di pocong Mbak Tatin. Niki Mbak Tatin. Oh sisan to? Iya no. Matur nuwun niku sing isor dhewe. Iso maca apa ora? Ora aku mung latihan nulis ra iso latihan maca. Matur nuwun kuwi lho. Matur nuwun. Ya. Ibu Kades
Kades. Kanthi dalang Kyai Sikit. Nanu. Bintang tamu jeng tatin saking Ngayogja. Oke. Lamit. Waduh. Pun sah. Usah. Mbak Indri badhe pun napa? Niki kok Napa nih, meneng Pak? Kula dikon nembang napa-napa niki. Oh iya, sesideman no ya iki. Niki kok Saniki, Pak. Dalam Saniki. sesuk. Oh, sesuk nggih, pun. Yo saiki. Arep nadi. Oh, saniki. Oh melu pasrah. Menika nembe bobot Mbak Tati. Oh alah, je pinten wulan? 3, Mbak. Oh alah ya aku njaluk tak ben aku ya ketularan ya. Lah Mbak Tatin. Kowe pengen meteng neh. Iya ora apa-apa to yo. Wo, lah ya. Jenengan we papat lho, aku lagi siji. Oh ngono. Iya, muga-muga ndang kagungan meleh. Mesti pengen anak lanang. Nggih. Amin dongane mawon, Ci. Nggih. Sok Mas Tulus tak ajarane piye Pripun carane. ta? Yo tak ajari nek guru teori ra iso no praktek no Pak Tulus. Terus piye? Lek praktek karo sapa? Yo padahal nek pengen punduhe anak lanang kuwi diakai nek wis telat menstruasi diakai dahar daging-dagingan. Sinten sing dahar daging? Sing putri. Oh sing kula. Nggih, sing kakung diakai ngunjuk susu. Ngono. Susu napa? Susu sapi. Kan ya ana ta susu cap opo ngono lho. Wis ilang cape. Ngoten. Sesideman nggih Mbak Indri nggih. Nggih. Buka saking vokal Indri. Sak bait Indri, sak bait Mbak Tatin. Karya sinten Mbak Indri? Sesideman Mbak Indri. Mbah Sukron Suwanda. Pinter. Kowe mau ban mangan apa ya kok pinter Indri? Gedang. Wah. Mengko tak kandhani gedang kene iki enak tur dawa kok. Nggih, Mbak, enak. Mantep to. Mantep. Beda karo dalang Nggih, to. dawa-dawa ngeten iki lho, Mbak, mantep. Nah, ini kon dalange ora to. Kira Betina melu kok kirangan. Ayo Indri. Nano. luweh becik patenono timbang bepisahan. Gubuk Asmara.
Aku kuat.